Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal aqdu an sayyidin arifin billah amrun daruri bitasawwuhi likasbil yakin ay jalisuka lal yakin. Niki perlu dipundalami secara hakikat sebagian secara syariat lahiriah. Itu pun gampang dipahami, paham. Tapi untuk tingkat kepahaman masuk ke wilayah yakin, niki ukurannya beda-beda. Itu sebabnya nopo nang ilmu thariqah sing dipun sebat ilmu batin, tidak mungkin dia itu akan mencapai kepada wilayah ma'rifat yang benar ketika orang di dalam ilmu thariqahnya terbuka. Artinya kecuali paham meyakini. Sebab banyak hal yang dirasakan bagi mereka orang-orang yang mampu untuk meningkat di bidang masalah ibadah maupun tauhid keyakinan. Mulane teng mriki disebut pengertian wal aqdu an syai'in arif. Yen terjemahannya tau wis jelas wong sing ahli makrifat ngoten. Nah, prakteknya itu gimana orang yang arifum billah? Sehingga arifum billah kan mriki perkara yang mendasar penting, daruri yang sangat prinsip sekali di dalam tasawuf. Nah, ini soal niku usaha sing oleh koyo katen niku untuk apa? Likas bil yakin. Lah ini untuk meyakini itu perkawis sing sangat prinsip. Yakin boleh arti, boleh contoh. Mulane kudu dipahami di dalam hal pengertian ma'rifat itu supaya terus di dalam hatinya meyakini tentang masalah sifat-sifat Allah, af'al penggawe Allah, yakin di dalam hatinya untuk ma'rifat sebab wasilah ma'rifat itu birru ngaburu. Yang ketiga itu tinggal masalah sifat kemudian penggawean dari unsur dendate. Faktor berat sifat pekerjaan apa-apa Allah ini kudu dipahami. Ya. Sehingga menurut kula panjenengan memahami niki supaya benar pahami tolong diyakini masuk ke wilayah likas bil yakin. Ya, contoh nek wong pengertian apal mari sifate kata cara kiai sepuh itu teknisnya banyak. Sehingga mereka untuk jamaahnya menghafalkan sampai hafal mereka itu betul ke madrasah tapi berpuji-pujian Allahu julud hafal mereka itu. Tapi pengertian syariat mengerti tapi untuk mencapai ma'rifatnya yang wasilah ma'rifat niku wilayah roh. Nah, sedangkan roh niku perinciane niku enten itu. Nah, yang dimaksud wong sing arif, wong sing ahli ma'rifat, mari siapa billahi Allah, mana orangnya lagi? Bagi kita yang sedang belajar lagi, itu sehingga kembali kemudian dipun-pun wa ta'budan sayyidin arif billah amrun daruri
Sebab apa? Niku bau oleh ngana wajib oleh kudo panjenengan mana niku min alun kalbi. Min alun kalbi. Yaitu indal oleh ngana wong sing ahli. Nah, ahli niku napa? Zahiriyah sara ilmu syariat maupun ilmu hakikat. Lah iki perkawis sing prinsip. Ulama pada semua tadi pun satu dalam oleh masalah secara dalil nakli. Dan pengertian semuanya itu dipun tinggali sama gawe Allah fasalu. Maka ikuti dengan Allah. Tanya takon. Ada zikri itu tulah tak lamun. Mari wong sing ahli zikir. Yen pancen ora nyambung takon remen genai kaya niku. Sampai fasalu mawon kadang-kadang tergoda sudah untuk tanya enggak wis mati ngoten niku niki sing kula raosaken kaya belajar ilmu ning thariqah bahasa ilmu sepun sepakat ilmu batin niku terbentur daripada hal-hal yang sangat prinsip. Ini karena pentingnya setan niku cara usaha. Nah, usaha sehingga usaha untuk mematahkan perjalanan dia. Sebab nah, Quran asli nih wong sing ngambat dalan mari ngersane Allah. Ngendikane wonten Al-Qur'an wa allahu istaqamu ala tariqati. Di barang yang kula pangan pamit maksud ayat niki para ulama ngodali istilah tariqah. Nah, jadi yang anak wong sing padha ngabadalan jejeg ngambahe mari Gusti Allah. Istiqomah. Niki jejeg istiqomah ora mau wujud syariat ya aja. Tanduk jero niku istiqomah udah jejeg tidak. Apa meye gening liyane Allah maksudnya. Ngoten. Ulane wa anna istaqamu ala tariqatillah asqainahum ma'an ghadaqa. Janjine Allah yang mau jujur jerone karo jawabane ya sebab enten sing maknane istiqomah niku maksudnya aja dalam pengertian dawa langgengaken aurate tepat ya sehingga para alim mau sing dimaksud istiqomah dawa tempatnya waktu aurate ini wajib boten goyah terpengaruh napa mawon boten niku wonten ayat yang dikoten kaya niku wa qala istaqamu ala tariqati asqainahum ma'an qadaqa. Nah wong sing padha kaya niku digambaraken nang ayat itu innal ladzina amanu sumastaqamu ndiana wong sing ngaku iman oleh mau jujur. Tanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Jadi niki pengertian sumastaqamu jujur niku nang ilmu tarekat faktornya sangat prinsip. Sebab dudu pengertian syariat dalam ajeng dalam panggewan lakoni perintah Allah atau neta istiqomah. Tapi jerone rambut semrambut. Ya. Sehingga dia resah. Lah wong wis istiqomah nyambung jerone kok siram semrawut. Mestinya jahanam. Agar wis koyo niku ora bakal dia itu kacau uripe. Yo ya jogongnya aja pilih aja. Tapi asih semrawut bae. Kula jomane kula koreksi. Siana sing kaya kula. Aja ngarani nyong dingin. Nyong kaya kowe panjenengan sih. Yen koyo niku paham, mboten niku fasalu takon. Lah niki bagi wong sing belajar thariqah, terutama wong sing ning Surya Raya. Niku apa pengertian kula panjenengan dipahami disiapaken ki yo cekelane kitab Miftah Nuzuul. Wis liyane apa? Mboten ana. Sebab namanya itu banyak banget jelas diiringi dengan pengertian-pengertian ilmu batin. Tapi kadang-kadang paham pe ora. Niku sing kula nangapake dulu kaya niku. Nah, sehingga menyangkut wal ahlu an sayyidin alim bimana sahihun ma'dzulun anifun billah. Tentriki namung simpel. Wong sing ahli ma'rifat
perinciannya wong sing ahli ma'rifat menyangkut syariat. Sehingga wujudnya pelaksana kalau wau fisike syariatnya maupun roe dia itu benar-benar sahih. Itu. Niki ada dikupas nang dhuwur sadurunge keterangan iki pun wonten. Tapi baru tingkat pengertian umum spesifik turun. Sebabnya apa? Nah, niki enten kaitane karo ayat Al-Qur'an sing iki perkara daruri. Siapa itu? Balik sadurung niki pas anu takon marang sing ahli. Nah, di sana sudah terjawab. Siapa itu Syekhun Sahihun Ma'dzunun Arifun Billah wis kata teori ini. Nah, go ngukur wong sing kaya niku sing kaya napa? Niki wujude sing Syekhun Sahih teng Quran. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Kon sing sabar goleki wong sing musuh mastaqo mungkin dalam jujur niku mboten temaru waktu, mboten temaru lingkungan tempat apapun tidak. Tapi dia orang yang selalu awan bengi tegese tidak kenal tempat, tidak kenal waktu. Lan iki wasbir nafsaka ma'al ladina sartane wong-wong yad'una kang ngejak sapa wong tegese mau sapa rabbahum mari pangerane yad'una rabbahum ghadati wal asyi. Esok sore awan bengi maksudnya setiap waktu. Kowe ana siji wong sing pegawene tukang elinah kaya niku. Lah maknane niki pan model napa? Ya diterjemahkan gon sing sabar manut paring wong sing eling awan bengi. Ya kali mereka awane sembayang niku syariat. Tapi pengaruh kepada likas yakin apa ya? Niki mune dhewek maning. Nah, mulane ayat iki gondasari pengertian perkara sing sangat amrun daruriyin bitasawufi ing dalam ilmu batin roh yang dibahas. Keyakinan likas yakin ilmu enten untuk mencapai yakin. Kenapa ada orang pengakuan sesuatu karena masalah pertimbangan akal? Lah niki tingkat ing dalam imane niku taksimakon syariah nganggone akal. Saiki pada motivation karo manakib dari sampean penting ini. Anggernya motivation sampean iki. Niki akal wajar manusiawi. Tapi nisbat pengalir itu apa? Ayo, sebab wasilah apa? Goeling. Ayo niku. Goeling. Pas nabrak niku diuji pasti. Boleh sering. Biasanya lah kalau mulai kali bermaghrib selamat. Baru kepengen usaha belajar koyo niku anggap apa mesti bermaghrib apa. Orang-orang matri. Ya wis. Tapi kalau bahasa naiknya menurut saya ya orang bisa dapat baca insya Allah aku sampai mengiaikan orang tahlil dan bangkura jalan yang saya tempuh syariatnya untuk minta masjid. Lalu isi koyok niku sampai betul 1, 2, 3 kali sehingga temenan berhasil. Muncul masalah lagi. Ya, mereka bertulung nyok. Anak ning suara singgah wis ujian macam-macam. Niki kita terasa tenang. Niki kita terasa. Mulane kudu sing sabar. Asal dapatkan hormatul kam amalkan. Istiqomah. Ini setelah maghrib yang disebut isya'i. Belajar koyo niku prosesnya piye Allah. Sampai ada pernah tahu itu pangkatnya bukan main, dia itu ya pangkatnya loh tekak. Wah ini baru banget tekak bermaghrib dan itu ibu nelare punyai saja betul sakit mau saya rumah anak kamu nyomok digetak betul nurut tapi orang bermenek sing akhirnya kalau betul bantu ngomong kaya ya bakal kita sekarang barang pun kalau ngomongin bari siapa
Ora boten ngerti. Upama nggih kula baru yang ngomong, nuwun sewu. Wis kene bae. Kula sadurunge wis pesen. Waktu itu lari daripada wangsul ke ngimam masjid itu kula terus. Barang pun kula memang kula nyalami assalamualaikum. Menang bae. Wah, usra ini ngoyo. Saking kula boten kuat sujen dari ditakok kenapa. Apa? Makai dinas. Bapak itu sebagai petugas. Saya mohon maaf, kalau tidak perlu, kalau tidak berkehendak, silakan keluar. Tak kaca kau ini. Pulau betul yang sudah begini tidak. Silakan. Ini rumah saya. Masuk mana-mana itu melanggar. Apalagi bapak itu sebagai penegak hukum. Menang baik, nyotak getak, sehingga jadi minta maaf. Oh, urusannya sepele. Urusannya mau sepele. Lah masalah gini aja kok ribut. Saya tidak peduli bapak kesini pakai macam-macam. Pasukannya silakan masuk sini. Saya akan mundur. Tetap saya usir. Apa gunanya tamu? Ini rumah saya. Masuk tanpa hormat ada. Buatan suwe saminggu dari pejabat tukang membangun angkasa apa wis iya niku singgoyo niku ulah belajar ujian ya orang tamulah niku mau belajar nurut dulu jadi asalnya niku dalu wis dalu koyo niku mulane kantos sapriki anggaran ekwan mulo dimana ki pulau bermakan mengkau berisa. Bab ni kalau nyetel masih ada pulau kali dulu. Asalnya kalau dia buka sepele yang berbohong ada sepele. Anak udur mono, macam-macam. Itu antara lain. Ya, berane niku berlaku tentang kolotok boleh. Padahal itu dari wakil talking. Setelah ada wakil talking dipanggil oleh apa? Kalau dibesani kali kisah bersyukur kamu. Tapi saya tolong ini pesan saya hati-hati kalau sudah di atas semacam apapun resikonya. Kalau abah berkehendak jangan ini itu. Ada seorang wakil talking dipanggil lewat teleponnya, nelpon saya. Jawabnya atau maaf Pak Zen, saya sibuk. Oh ya sibuk, terus ya sampaikan abah aja. Sampaikan. Oh ya sudah. Tutup telepon. Beda dina anaknya kabupaten nonton. Full. Dan anaknya sekolah kuliah dan Surabaya. Gede. Nah, niku antara lain. Nah, kula uteknya ndak musa mbok pikiran bodohan wis. Oh, dadi kula nyambung. Wong kaya ketok kowe tau ujian kaya kowe. Wis kaya niku boten damu. Wong niku dikerutuki umatnya. Bu masalah apa kalau mendengarkan sing kandha ikhwan yang dekat dengan dia. Ujiannya anak-anak kaya wis kaya apa kalau umat dikerutuki. Oh, niki sing kula eling-eling. Mulane wau nang siji keterangan penjelasan ngalap sing kaya niku berarti tingkat makome seorang rohaniawan kaya wong sing dadi musik itu memang berlaku ujian. Niki kula sing ngupas pengertian kala niki maksudnya kula tak aturaken supaya paham. Gua joge kuat lakonane tergantung. Ngoten niku. Jadi boten maksa kula mau main ilmune mawon. Kira-kira nyambung boten? Nah, boten. Jadi niku ilmune kaya niku. Jadi nek wong wis tingkat kaya wakil talqin baik bisa jadi ketutup. Lah niki balik. Sebab apa? Niku mulane dawuhipun teng kitab Miftahus Sudur ngendikane wong mau siji faida ayaksibal khudura fayujalisu ma'a syaikhihi. Penjelasan kaya wau niku niki likas bil yakin akeh jagongane karo kula tambah oh iya
Mulane asik kaya niku wau didorong ora nate terjadi. Kepengin abano ketemu niku kaya kepengin ketemu karo pacare. Sampeyan kepengin ketemu karo pacare, rasane apa? Demen apa? Yo nggih. Mboten niki maksudnya main masuk akal. Nggih. Wong kepengin weruh kaya mboten di blak. Ya Allah, sing akhire kula mangkat kok niki saya ngomong, pamit bab kula tasih aktif. Beneran kepala niku Jawa Barat Banjar barang pamit. Wah, kamu belajar ke Surabaya kapan ya? Jawab, iya Pak. Wah, hati-hati nanti kamu istilahnya nopong kepelet, nanti kepelet. Jadi ning abano niku ayat-ayat gue pelet. Lah kula kangen lah ya nyompan dipelet kok lanang padahal sing dipelet apa? Wong dipelet kan umumnya lanang wadon. Lah nyompan dipelet apa? Wong yang lanang unsur tekane sing kaya apa? Ana masuk akal. Tapi kula mboten yakin. Ndak. Wong yang dudu sebab pensiun sebab apa-apa nek kok biasa-biasa bae wong dilala kepengin kaya ketok kaya semua tahan. Niki antara lain. Lah begitu paling barang pun sowan mereka, oh ya kamu gimana? Sehat, alhamdulillah. Mesti sing ditakokaken ana siji wong sing dadi perhatian beliau. Si bulan gimana? Niku perasaan kula ki wong dikenal apa ya betul. Jebule boten. Sampai doana. Ana sing dikenal demotan bocah apike, ana sing dikenal karena drokonge. Bener boleh? Nggih. Belum kelingan. Sampai karo wong semu. Rawel sampe kelingan boleh? Kelingan. Kelingane paring lele. Tapi ana sing eman-eman sebab belas nurut. Perkara orang sing ketemu lagi orang apa nih? Bisa dikenal apa? Niku bacot pikir dulu. Oh iya. Jadi cara ilmu nang oleh kok dibahas nih. Nah, sing koyo niku pengertiane kuncine niki saged dipun aturaken berkah Tuhan Syekh Ali. Sebab niku perkara wong genah karo Allah kok oleh ilmune Allah. Betul niku sing akhire wong sing kebuka atine nggo oleh koyo niku tutup apa bae dengan cara iman zikir mari Allah akan buka cahayanya untuk mencapai kebenaran. Sehingga hal ini perkara darurat sing dimaksud apa nih? Ma'rifatnya yang hasil ma'rifatnya kudune primer diberikan petunjuk zikir yang untuk mencapai ma'rifat yang benar bagaimana? Lah niku ilmune anak. Lah ayat niki wau sing kula aturaken wis wau tak udari tapi sepintas kilas wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Nah, wis kaya niku wala ta'du ainaka. Lah kula kelingan mangkene iki muni dipelet wala ta'du ainaka anhum turidu zinatal hayati dunya. Kalau oleh jadi wong manut maring wong sing ngejar eling maring Allah esuk sore aja ketarik perkara dunia aja. Oh iya. Niki mawon ilmu. Jadi kaitan perkara daruri yang sing mendasar sekali amron daruri iki. Kowe aja wala ta'du ainaka maka aja tertarik lirak-lirik karena pandangan sing zahir. Pengaruh masalah bahwa si menyambut tabu'ina katuridu zinatal hayati dunya papai semaring dunia balik nang surat Al-Hijr niku nerangna perkara dunia selain Allah siapa? Nah Quran coba niki tak baleni maning be ora mandeg burung samene urung apa si jero maning niki sing pengalaman kula belajar kitab Thariqat wis kaya niki oleh kula kepengin dipahami dibuka usahane masyaallah niki supaya sadar. Dadi kula kaya niku enten napa banokan kadang-kadang setan coba wow gon sing sabar ngukur sabare nurut kaya apa kula ukurane kita yen kepengin dadi wong sing siji
Dadi sebab bener perlakonane oleh kula pangas sing wis duwe kuncine yaiku zikir. Zikir yang seperti apa membahagiakan wau? Sebab dia oleh Allah janji wa an lam istaqamu ala tariqil masqina wa ma'an wa bimana kenikmatan yang begitu banyak tidak bisa terhitung nominasinya. Ya urusan dunia tidak ada bandingannya. Kaya niku dadi langit karo bumi ditimbang saking sini sijine timbangan dari Allah. Sing kalah bobote artinya apa? Tidak bisa diukur kekayaan. Padahal gani pira dunia. Dibanding wong ana mimpin dunia milik harta benda dunia niki wong kuwe karo Allah esya teble. Ayo niku, lah saiki swarga bae pat lebih kudu ana tiket Allah. Lah sing pandher gani tiket Allah pira? Ayo, niku gambaran akal. Lah, mulane sing sabar ana wong sing kok nudunan dalane. Mulane ikuti wong iki. Tur oleh mengikuti. Niku walau wala ta'tu ainaka. Ya, aja tertarik kepesut maring peninggalmu, perkara lahirlah pendengaranmu, maring pengrungonmu ing dalam urusan dunia. Wala tuti' wis kaya niku aja manut man alfalna qalbahu maring wong sing atine lalen bawalan itu lalen maring ingsun Allah anu mikrina oleh eling maring lagi nyong anjuk meneh bingung lah bisa nek aja manut karo wong sing atine lalen to ya ndelok primen nuwun sewu sampean wong sing ngejak-ngejak yo ki wong atine langka ngejape maring perkara liyan Allah wis bisa dulu Bosak kan? Kulo ya ngomong kaya niki. Jebakan-jebakan kulo niki nuwun sewu bila ginitian mentiri nggih. Tukar pengalaman kaya niku. Dadi maaf kiai, ora muni apa-apa. Tukar pengalaman bae wong belajar zikir kaya niku maksude kulo. Dadi yen wis kaya niku memprediksi nang Quran wala tutik man awalna bal bahu an dzikrina. Ana jamanut nurut mare wong sing atine lalen karo ingsun Allah. Lah ki nyok primen dilem kowe. Wis, kula gambaraken proses. Ana siji wong ngringokna pengajian lho. Kowe ati bisa kaya glembrek. Ana kecil bae, tapi wong liya pada gelisah. Sampai tahu ngrasakna kaya ngringokna ngaji betul. Sing kaya apa sing sampean nang jero bongbong? Yang ini lagi gambar nomor siji mau orang berupa yang apa sih mau kita lah nyok nakon praktek nyok ringokna ilmu pengajian maring wong begitu ringokna anak sampai sing seneng anak sampai dah mau apa maksane anak perkara loro diringokna kepenga betah anak diringokna sumpek nyok pantakon tahu kaya kowe nanti betul ya wes nyok pantakon sing sumpek sing kaya apa iya jangan apa kok menengge kula nate lah yo patakon sing anggen ngomongna sumpek ngomongna pengajian sing kaya apa wes ya sumpek boleh oh ya berarti sambung lho boro-boro lagu-lagu kaya model-model kaya artis sampean seneng boleh seneng oh ya aja dadi seneng wong anak kelanjing sing kaya niki seneng mending sama sekali belum seneng anak ayo nih, mulane kula kadang-kadang tak lagu-lagu, ki wong sing seneng lagu-lagu, lagune kan mboten tarap tuh. Tapi wong dilenggara ana sing kaya ngerem ngantuk dadi ya. Boleh mipil kakon, niku teknis mawon. Sampeyan tak pengen pengertian, teknik cara oleh kula dakwah, maksudnya nang dibae ora kaya ketok, kita malah gak betul. Dan diundang nang wong sing ora tau kenal, mesti tak cek. Niki metode mawon ya istilahnya kaya gitu. Lah mulane teng mriki kula sing bahas kuping nggo niteni ki wong mau nurut maring Allah tawa eling karo ora nyok primen delenge. Wis nyambung? Lah yen kaya kowe mangke niki panjenengan mone ora bisa. Lah wis tak dengar namane sampean ngrok nang ngaji karo treno kena artis sampean betandi. Alhamdulillah. Ya kok banding bae kan. Wes,
Deleng TV ya Allah Akbar. Niku sing kabeh mau tujuane kula nyontoken anak Quran rambu-rambu wala tuti man awalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Qur'ane koyo niku. Niki kaitane wau ayat sing wasbir nafsana. Lagi abang memberikan kunci sebab mau ketemu perkara uripmu ing dalam belajar zikir perkara kia. Nah, jadi yang kulo panjenengan kulo bahas masalah penjelasan arifum billahi la wis ana arif panjenengan jerone diweruhi pengrungone digenana ya ngrungokna suara wis panjenengan kerasa lah niki arane bersyukur terus panjenengan primen jawabe dikire supaya makin jelas makin terang dengar pendengaran kita makin jelas penglihatan kita makin jelas. Kaya itu pun bahagia. Nah, duit kita tasarruf makin jelas. Kaya itu ya niku perintah agama masih. Jangan kamu ikuti. Lah niki, lah nyopan bisa meneliti. Penjenengan saged lah niki sing nang kabeh hati-hati. Lha kok hati-hati, kok ngrimo masih kabeh bae. Lah kuping ora. Lah niki pripit? Jare sampean hati-hati wis bisa beli niku. Turun pisau ya. Mboten napa-napa. Niki tak gendana beli lagi ngocete awake wong liya mboten. Lagi gendana maksudnya kula mikir iya. Wong lakoni tambah sing sakmono karepe guru. Tujuannya apa sih? Sing dadi murid enak uripe. Anggap panjenengan paham untuk mencari keenakan gampang beli. Oh, angel manijo. Wong paling dadi wong murid enak gampang beli. Dan ini Rasulullah bae. Sering ketemu. Lah, yang belajar Al-Qur'an nang kuncine agama boten angel. Mulane jare Gus Dur ngomongin sing kayak gitu aja repot. Maknanya apa sih omongan itu? Jangan repot kamu. Kayak tuh, urip aja repot. Lah si repot boleh. Repot tak. Niki sering tak ngomongna sebab orang rakyat Indonesia Gus Dur bekas presiden tahu ngomong kayak gue. Bener beli sih gue ngomong. Iya. Kamu perlu ngomong gitu aja repot. Iya. Oh iya berarti orang nyontok. Ya sampean bae ora seneng nempel TV krungu kaya kowe kok. Nah, niku sing kaya napa jeroane. Urusan apapun tidak ada masalah. Boleh muncul bahasa sing gampang dimudah wong awam gitu aja kok repot. Masalah negara ora repot. Loh, enggak ada repot. Tidak ada repotnya. Niku nek kula pelajari oh iya kelang roh. Dadi nek repot sing repot dudu sikile. Saiki sampai nang bojo dodole mana kaya ugal subuh. Oh, sampai mulai ada tuh subuh yang lalu suka tak foto tahu ayat itu ya ya lah ini sama sipil bukan dagangan belayu udan golek payu niku saking aduse nika kaitan koyo niki sudah siapkan Quran wasbir kalian kayak kowe dadi wong lah sebab bro cara pekerjaan setan sing model kaya niku lah mulane nang siji dawa surat Al-Hijr ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala Gusti Allah pun ngendikan nah la uzayyinanna syare Gusti Allah nang Qur'ane setan matur ning Gusti Allah la uzayyinanna demi yakti Gusti kula badhe maes-maesi fil ardi ing dalam bumi piye ngomongnya setan mari Gusti Allah mature kaya niku ngomongnya si setan berarti tak paes-paesi dadi yang dipaes-paesi barang sing dipaes-paesi supaya digelem nyeneng menarik ya dipaes-paesi fil ardi nang bumi maksudnya oleh paes-paesi mari sama la uzayyinanna lahu mari wong akeh anak putu ada apa fil ardi nang bumi dadi bumi pan dipaes-paesi memang kandane sanjane ngomongnya setan kali Allah
dialognya semacam itu. Wala uyannahum ajma'in. Nah, wis kaya kuwi yen muni Gusti Allah nang Quran ngendikane setan kaya niku. La uyannahum ajma'in. Mantak sasarakan ajma'in ke kabeh. Berarti yang kaya anak putu Adam, kabeh anak putu Adam sing dadi nabi ya kena. Menungsa sing dadi rasul kowe Anas kena. Oh, dari primen sih. Dadi sing kaya niku awit Nabi Adam digoda terus mengisor terakhir kanjeng Nabi ya digoda, tapi Rasul beda. Dimodali didasari merupakan suatu unsur yang bersifat yang maksud sifatnya jenenge niku Allah Ta'ala jaga teman-teman. Jagane Rasul boten kaya kita ikhtiar. Memang sudah semacam itu masuk sifat para Rasul. Tapi yang saliyane Rasul karo Nabi dikasar. Nah, kaya usaha suatu saat pada waktunya Allah menolongi. Sebab asalnya dikasar ini. Lah karena wis lulus tingkat oleh wong mau ing dalem ma'rifate mari Gusti Allah, masuk ke wilayah hakikat. Lah wong sing tekan manhabat niku la mudkhala syayati. Orang mampu setan terbuning roy wong sing makom niku. Sebab Allah sing jaga. Qur'ane memang koyo niku. Nah, sehingga keterangan kalau niku mau dipun sebab ya setan oleh matur maring Gusti Allah. Seiji pangais-naisi punya lorok panasana illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kejawi kamu lawan jenengan sing oleh taat mari panjenengan ikhlas Gusti. Ngomong kaya, lah niki wis diumau mah setan ngomong kaya niku. Illa pejabat mari wong sing kawulane panjenengan ibadaka minhumul mukhlasin sak wong-wong akeh sing padha ikhlas. Lah ini setan di mana-mana. Lah untuk mencapai orang ikhlas diuji mana? Nah, niku jadi teknis setan si orang wani diparake kowe ikhlas. Mulane golek ikhlas susah, pertimbangane ngomong ikhlas tak bisa. Tapi murni ikhlas kaya apa niki lah sing kula banget si Allah paringi dateng wong sing terpilih. Ngerti maknanya? Ayat itu lillahi ta'ala nikulah ikhlas iya niatnya lillahi ta'ala dilakoni. Tapi ketemu nang jero lha niki mulane setan nang wong sapa tuh illa ibadaka sing diakoni ibadaka sing diakoni kawula. Lha niki yen fokus Allah ikhlasnya nyata Allah ngaku ya ikhlasnya keterima dari Allah. Lah niku Allah jawab inna ibadi. Nah, niku iya gila kabulane ingsun laisa laka alaihim sultana. Pada sore iso ngerek wong piye. Nggih Gusti kula paham. Niku koyo. Lah niki apa sebab kula-kulakan likas yakin mencapai makom itu. Wes kita urut. Dadi pengertian berkahdu an syai'in arifin bila amrun daruri perkara prinsip niku sing dimaksud prinsip likas bil yakin maksudnya ikhlas. Primen perbuatan ikhlas wong jerone anak Allah dan iso ikhlas. Tapi yang jerone saliyane Allah susah go ikhlas. Contohnya mari liyane bobote akan di lari tergantung. Yang kula gambaraken yang ora enak ya. Ki bobote mari Allah kalau mari wong sing ora enak ya andurti. Yang orang enak yang bertekad. Lagi kalau sama orang enak karo siapa? Iya. Karo wonge. Berarti karo Allah orang urus. Nyambung ya. Lah sering akeh orang enak karo wong apa ora? Sering akeh. Iya niki terus kaya niku. Lah niku dijanjeni dening Allah setan wis sumpah ya demi yaktilah uzayyinan lahu ya demi yaktilah badhe mais-maisi kaya niku dadi wala yanahum ajma'in panasana kabeh anak putu ada termasuk kita
para nabi, para rasul mau beda, mau kalau panjenengan katerangna digoda tetap, tapi yang para rasul saja karo goda dari kita. Nah, yang wis koyo niku wae setan kontrak mari Gusti Allah Taala izine ya. Kejabat kowe setan niku wae pun boten wani. Yang wis muni Allah dawuh inna ibadi laisa laka alaihim sultana. Kalau ora bisa merek-merek kaya yang karo ora bisa. Nggih Gusti, siap. Niki setan kaya wis. Nah, wong sing kaya niku illa terus Allah dawuh illa manittaba'aka. Kejaba wong sing manut karo kon. Lah mana reopen? Dereng kon kaya niku. Illa manittaba'aka, kecuali wong sing manut maring sira. Kaya niku. Wong sing oleh koyo niku wae dipun terangake nang surat Al-Kahfi. Wala tuti man afana qalbahu an dzikrina wattaba'a hawahu. Lan manut maring hawa bisikan dari dalam. Wong lha reoken ke wong kiye. Ayo sing koyo niku wae kana amruhu furuta. Sing kaya kowe mau wong berlebihan disasana dari setan jauh sekali. Sebab Allah wis garis. Lah niku mulane wa pengertian ing dalam ngalap alaikum billah pengertiannya kayak iki sing kula aturaken. Baik ditinjau dari segi Al-Qur'an ya pengertian wa ikhlas sapira sing wau dipun jangkekaken dening setan kejaba ila ibadaka minhumul mukhlasin iki kan sing ngomong setan. Qur'ane setan ngomong kaya niku Gusti Allah. Lah Gusti Allah jawab mari wong sing ikhlas kaya niku lah ada. Lah bener kon ngomong kaya kowe sebab wong kiye wala ada sing kaya kowe mau kiye siratun alayya dan sing mari ingsun wis bener wong kiye oleh ngamba mustaqim kang jejeg lan iki siratal mustaqim sing diakoni nang surat Fatihah panjenengan kaya ihdinas siratal mustaqim. Lah niku apa jawab yen kaya niku? Jawabe wa siratun alayya mustaqim piye lho dalan sing jejeg baringnya. Diijabahi mulane Fatihah prinsip. Sebab wong sing kaya kowe ngampai bener nuruti maring Allah ora panggoyang maring liyane niki dijanjeni apa kowe dalan sing jejeg ora meyek-meyek. Tapi ujiane kok ya nemune pirang-pirang orang metu sing wong liya metu kadang-kadang sing bojo, orang metu sing bojo sing anak. Macam-macam. Ayo niku. Lah sing kaya niku wau nang rasul yang kaya niku coba panjenengan seorang rasul diuji. Ya, contohnya Nabi sinten sing anake niku boten iman boten turun. Nabi Nuh. Putrane namine kan? Gone lan iki sing dicoba mananake sing ora turun. Niku suatu contoh ujian kadang-kadang untuk menyesatkan seorang yang dipilih oleh Allah bukan main. Mulane kula panjenengan memahami niki karepe orang mula dhewe termasuk keluarga supaya benar-benar memahami mulane jalur sing ditempuh men dalan sing dipun pilih kepengin akhire umur kaya niku. Lah dadi balik pengertian mau wal aqdu an syekh arifin billah amrun daruri niku penjelasannya nganggo Quran. Nah, perkara prinsip mulane golek guru wis ketemu panjenengan sing sabar. Ngono terus kaya wis sampean bisa melang-melang. Lah ana wong tekan sampean ngejak sing dalane dalan sing ora bener, sampean kudu bisa nangkep. Oh ya, lo kadang-kadang setan ya itu dong ya, tapi dijak wong sing duduk ya nomor. Kadang-kadang ini ya. Mana disenengi kiai ini wong kiai. Anak tulisan pemain apa sih? Oke. Dengan partai setan. Wong ben nurut kiai, malah kiai nurut wong kiai banyak bebas. Di mana anaknya? Wes urusan kita kontok, nurut. Anak beli sini. Siapa anaknya? Primer dua itu. Tapi kita dulu bicara. Niki perlu kalau dasar pengertian supaya wong sing pada belajar repot kebuka. Nah, yen wis kaya niku pripun ikhtiare teng dipun rasaken.
likas bil yakin. Lah niki penjalanan maksudnya apa? Ya niku mau jadi su. Mulane kok jagongan. Lu jagongan karo guru besok kan jagongane karo sing laleran. Ya melman niku. Allah Gusti. Niki kula kan iya ya. Bisa nih. Kula niki masa ditunggu wong liya, termasuk kula ngaji niki awake kula. Ya Allah Gusti. Angel itu menjebul. Iya. Nah, tengen iki sing maksudnya usaha yakin. Wis seneng jagongan. Sebab apa jadi ahli yakin. Mate wong sing wis ahli yakin. Siapa? Tadi perintah Allah nang Quran. Ya, oleh yang kuna robbal wal kasih ikuti sing sabar olane wau. Setunggal penjelasan kitab Miftahus Sudur dadi njombo klikir kelalen ning Allah ora padha-padha kabeh kaliane jagongane ning guru siji sebab karena apa males iya ya jeneng mulane kula nate ketika satu saat berjumpa dengan mursyid Tijani ya murid Tijani lah kula nyuwun doa hasil kula nate tak njaluk donga terus terang niku didongakna ping haji ya njaluk donga. Lah niku mursyid Tijani wau jawab lho ente kan duwe guru bisa njaluk donga ning nyoba ngerti kula tarekote sedaya lain Pak. Lah kula ki punya untuk lo pernah kan dongane ente njaluk pendak apa? Kayak kita tekan nyone pendak apa? Nggih kadang manakib. Pernah saya ente saulan sapisan ketiang jali so. Ari nafsiri kan nanya kacau. Niki jebul men omongane niku. Lah kula nggih bersing niku dinane kula kaya terkesan omongan niku di luar manakib sona apa guyu-guyu. Kamu ingin kaji ya? Nggak ngerti, oh ya bener. Wah, pada baik ngerti, kaya ngerti. Niku, sing kula lakoni belajar zikir bukan sebatas teoritis, didikan apa termasuk dipraktekkan. Oh iya. Niki makin kebuka. Nah, mulai di dalam pengertian niki, pengalaman belajar zikir termasuk apa nomor sepuh. Niku yang dikata-kata buktine wujud wasiat niku berarti yang bagian lapor. Niku lo maknani teng kitab apa maklumat untuk manut niku asale koyo niku. Nurute mereka bahasa apa sampai pesan kepada kita di dalam wujude napa? Wujude manakib merupakan suatu rangkaian amalan yang harus diamalkan ada tabik. Lah niki tabik apa pesannya apa sepuh? Kowe iki belajar ning apa no, semua ada di dalam kitab yang disampaikan oleh Al-Qur'an. Lah diringkes kaya niku muncul namanya tabik, ndak gampang ditatok. Kula pikir niku ilmu ditusuk dalam bahasa Indonesia atau Quran hadis kabeh. Ya, maka dari istilah hati-hati lebih baik kamu buktikan. Lah niki kan dawuh guru nganggo bahasa Indonesia kan Qur'annya. Nah, primen pesan wala tutik man awala niku maknane cara dipahami hati-hati. Wong yo guru bisa sih wong sing jerone ngejak ke setan apa duduk. Lah sampeyan ngrimo kenapa wis kula mau kantakon sing gampang tak paham ngrimo nang ngaji karo ngrimo nang wong tukaran sependi. Nah, ya ngrasani karo ngrimo kena sampeyan cerita ilmu seneng ndi. Nah, niku lah unsur rohani. Yen kaya niku nane iki sing kula terangaken bisa mendeteksi. Lah sampeyan yang kaya kowe sing deteksi cocok karo omongane wong kuwe berarti sampean nyok ora sampean nyok wong ngrasani wong sedop lagi berarti nyok setan kae
Bapaknya wis gampang ya kenal. Bapaknya setan. Berarti nyoba yang tapi harus kayak apa? Tinimbang mendengar coret-coret wong, bukan tersinggung. Pengisi. Ada salah. Terus bawa mana? Susu temun, iya mulus. Enak. Niku gambarane koyo niku. Dadi nek wis kok uping go ngringok nasi koyo niku ngadep-adep timbangan kebagusane kula, luwih baik kadang-kadang berjalan sing wau nak pesane kambing. Niki asale Quran wala tutik. Aja manut. Lah primen angel, ya wis ngringok nama. Perkara sing melanggar syariat apa ora wis ketok. Angger sing orang rekro tapi feeling roy wis nyambung. Terasa malah bahwa kita sebenarnya. Niko, jadi sing dipun maksud nang mriki wau kae jadi halal yakin. Lah niki. Siapa orang halal yakin? Lah panjenengan mau. Wong sing kaya niku takon. Wa kullu bai'atul hasalat ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu kok nganyari saya kira berarti saya ini. Ada Nabi itu. Lah ini orang yang disebut wau air jalisu. Nah, niki lah wong sawise kanjeng Nabi. Mulane monggo pengertian sing kula aturaken wau, pengertian iki wau nang Quran siji nang surat Al-Hijr. Ya. Jadi diterangkan penjelasannya apa sebab perkara prinsip di bidang masalah wong ahli arifum billah tutu teori netok makrifat artinya kenal ngerti weruh. Nah, boten niku tok arepe sing berwapane lha niki dipahami perkara prinsip. Mulane dalil Qur'ane wau kula aturaken surat Al-Hijr. Terus teknisnya boleh di wong sing kaya niku wau likas bil yakin wow kula aturaken yen wis ketemu sing sabar kaya niku. Nah oleh kaya niku kudu bilah ini jare Imam Ghazali. Imam Ghazali kaya niku dijelaskan alur syariah piye tapi barang melakukan amalia teori karo praktek yang dilakoni ilmu thariqah pun sebut secara spesifik inna hadhihi thariqah insya teman ikilah thariqah perkara sing akhassa secara spesifik niku lebih spesifik menurut Imam Ghazali nggak boleh kecuali nganggo ilmu bidauqir rasa. Jadi rasa itu roh. Amalia bukan batasan fisik tok wajib taat dari Allah, roh taat apa ora. Nah, ini antara lain. Untuk mengerti hal ini teknisnya zikir yang benar, mulane syaratnya dawam sidqi ikhlas. Yen wis ngumpul wis kaya niku nek wis temen teknisnya bahwa fa idza ayyaksibal qudra yen ana wong kepengin usaha oleh zikir bener. Nah niku sing anane dikir bener wau syaratnya anak nang juz awal kitabe kecuali bihudu itamim niku wau wa tarfin syadid wa sautin qawi suara yang kuat hatta tahasula hingga kasilakan apa wujudnya oleh dikir apa anwaru dikir nur cahaya lan niku mau muncul angger roh munculnya niku disebut nang penjelasan Imam Ghazali yen wis kaya niku zikir simba oleh jadda teman ya wa idza jadda sahiba fi sulukihi wa haqa fi dhikri hayatul qalb urib lan iki maksudnya Imam Ghazali primer kaya niku dikire sing bener wa tarbil syadid wa sautin qawi hatta tahassula akbaru dhikri fi bawatini dzakirin hingga yasiru qulubihim hingga milik dalam artinya iku anwaru hayatun cahaya yang hidup dan ini urip dan artinya mulane nangkep orang bakal kelalen sebab terekam di dalam roh itu kaya niku sinu dunia dengan cahaya tauhid yang kayak ngene jadi orang angel kok bukan kadang-kadang terjadi angel kowe sing nganggo angel setan sehingga sampai ke ngomong kaya nyong lah wis muncul bukan pinter pemaning nyong lah kok ada kaya kowe ya mulane kita kudu waspada yen Gusti yang niku wujude kudu waspada. Nah mulane takon mare wasadu ahla dzikri takon sing wis ahli engko takon pengalamane pimen carane lah niku niki sing tak lakoni kula kaya niku
Mulane ya takoni apa? Dasar iki apa? Aku beneran dan lagi aku tak cekelip di menan nama. Lah niku tok wis. Nanti nyata ya wow. Ya siru qulubihim anwaru hayatul urip. Lah, wa hadhihi yen wis kaya niku bener oleh zikir, banjur mili cahayane ati ing dalem oleh zikir urip. Wa hadhihi utawi iki zikir sing kaya niku ya siru maka wong dipun hayatul urip abadiyati ukhrawi. Langgeng niku lure tiga anak pasar ya anak tulisan la ilallah ya itu nang masjid ya anak jadi nang tinggal niki wong niki namine wow anwar abadi ya tiga waring di orang pakalilang sampai nang alam barzah niki enten tulisannya roe oh ya itu dari masih ulang itu tuh dia Allah bisa jaga kalau ngomong aja terkeset kalau bisikan setan. Ya, agar kepleset wis bisa jamane ngabul pirang-pirang wis katon tandane yen wong kaya niku. Tandane wong kesasar wae bakal amruhu furuta. Wong sing wis kepleset akhire wis keterlaluan wis aja dijak cerita gelem nambah wis. Oh ya niku mau akhire. Sampai Allah juga memberi petunjuk seperti itu. Lah nek wis ngeyel bae aku bener wis apa itu. Sebab perkara yang seperti itu dia wau sinan Quran dipun sempat kok sudah berlebih-lebihan tinggal salah mau illa qawmin kecuali wong sing kesasar wis kesasar itu ya wis dilengkapi dengan iman kaya niku jare Gusti Allah mulane kita disebatas namun nudun kaya niku mawon mung wau ilmune kula kewajiban nuduna namun nuduna perintah wis ditalkin. Dan diperintah orang gelap-gelap resiko bagi orang yang perintah jangan harus turut kowe setan wis ben gelem nafel dan kaya niku terus. Nah yen wis kaya niku setane simpan ngancam ya iya bener mulane mau wong lakone mau wong sing oleh kaya niku wala ta'du'aina ka lahum sinata ayat dunya bi akhir umur ya nglakoni angel pada jarak-jarak tapi nyatanya nganggone akal terus. Ya sampai-sampai wong belajar toriko diremeh-remeh ya wis. Ya wis lah. Nah, wa tabahawa kana amru furuto sing kaya niku nang surat Al-Kahfi dipun sebat. Sing kaya apa jare Gusti Allah wis ben delengen. Ben men tambah ado kesasar niku. Tapi yang belum wajiban kudu-kuduna. Kaya niku insyaallah mugi-mugi Allah paring inayah paring hidayah buka manfaat dengan tetapi lan saged oleh kula panjenengan dipun tuduhaken pengajian keloberan kula amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah